Lanjut yo. Ciro lu. Catatan sajrone. Hey. Terima kasih, salam pambuka, salam perdana lumantar kanca cas. Hei, Mbak Setangsel, Kancil Edan, Tukang Gombal, Mas Huri, makasih. Sewindu suwe lawas
rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani iki juga terpikir buat rekan-rekan cokek Indonesia semuanya deh. Iya, akeh banget sing nonton lho Mas. Kandhane kok ya. Ya Allah. Sas kok padakne. Aku age iki ya. Ayo nduk. Aja semangat. Ayo dulurku, panitia semuanya. Hek ah, hek ah. La la la. Ora suwe aku kali Ayo. bisa sumane ana Soko ah ah. Ayo yo. Wah sedek. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku ada wong ayu bebojaku ati susah mong kangen sliramu ayo dek lho ah ah rasane hatiku awak lumrah ra Yo, yo, yo. bisa turu wewayanganmu rindu ati egane dek yo reno wengi tak ati ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani iki bos-bosku ayam mau pasar Citer apa sampun kondur ya iki mau ya Dik nggih ketoke kok Mas diabseni meneh lah celuki malih ayo saya aja semangat yo pelanggaran loh Ayo bibu yang pakai biru-biru lagi mau makan nyanyi boleh sini yuk. Oke, seger buang. Selamat sore Ugi. Seger buang. Mbak Starsel Sembah Nuwun. Anissa Ayu. Rusmini. Wong ayu sing tak tresnani Wasik. Allah rina rina wengi Hei, kata impi-impi Wasik. aku ora bisa lali mung sirahmu sirahku pepujane ati Asoy. Yo. goyangannya mana dek Ya ampun. tresnaku karena wengi bersatu harap
sing tak tresno karwane Mas Pono. Sapa kuwi? Kono. Aku wis kebaca tresno nanging atiku mbok gawe gelo. Dek, 1474 oke. 1574 oke. Xenia warna silver dimohon geser ya. Oke. Karena ada mengganggu jalan ya. Tolong untuk digeser sejenak monggo. Oke. Ayo Dik, yuk. Ning apa Hei. sliramu Asik, tega Cok. ninggal aku Hey, hey, hey. kaya tanah putusan. Atiku gerung-gerung Koseko Gusti Iya. Go. Gimana dengan cas Dik? Asik kok. Campur sana cas. Sound systemnya siapa? Pandawa Pandawa. Syutingnya sopo? cerah foto Cerah foto luar biasa. Nah. wong ayu sing tak tresnani Rina wangi. kang tak ipi-ipi aku ora bisa lali mung diramu pepujane ngati Asoy. Iyo. biar sedih sadar temu Sasikas. liramu sing tak tresno karwane Mas Pono suwun kebaca tresno nanging atiku kok gawe Teman Mas Iko mana? Ning apa Hei. sliramu Alah, jalah. Hey. Sragen Mania. Good, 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 good. Setelah hadir multimedia Pandawa Video Shooting bersama siapa? Tari. Rumahnya mana? Hah? Rumahnya mana? Rumahnya Randi Oma. Tangi sakjroning ati Nalika siramu ninggal aku apa siramu ora krasa aku putus sambat karo sapa. Tari digoyang. Hey, hey, hey. Oh, oh, oh. Sayang, sayang
nang gae. Ndi? Apa iki? Gae. Ngene lho. Gae ngene. Gae ngene. Ngono. Ben ora ngantuk aku. Yo. Nangis sajroning ati iku. Nalika siramu ninggal aku. Asik-asik yo. Apa siramu ora rasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwane. Lho. Hoi, hoi, jaran boleh. Jaran Oh nono, tak anteni ing pucuking tresno. Balung nangka pepasane, mung katon siramu wae. Sampean sowan Pak Darmin tragene apa meneh, Pak? Sik. Lah ngono. Sing digawe gen Sik. kelegan. Gen Sik. kena nggo tombo kesel. Ketok wis lempah iki ya. Ayo, Pak wis Darmin. kesel Malah tenan. belum punya Pak lagu, Pak Darmin, Darmin tadi. kadal aku malah mboten iki. Loh, kok manut gak Manut. aku nak manut? Pasti manut, beliau manut. Mas Ari sing pundi? Oh, lah cek suwe nono nggone dahar. Jenengan mosok mboten gadah lagu lho, Pak. Kenangan kalih ibu dhisik napa? Duwe iki Apa? bangsa AC pendinginan kuwi profesional Lah ya. terus lagune apa nak ngono Nek kuwi? pengen diademke karo Pak Darmin. Nah, Oh, nggih. Bu Lilis, apa lagunya? Penyesalan. Penyesalan. Boleh, yuk. Tapi mboten Persiap. nyesel ta, Bu? Ora nyesel karep pae to? Tidak. Mboten. Lah wong lagune njelek Cuman penyesalan. sebuah Sebuah lagu saja. Tapi aku nak aku jujur loh, Mas. Apa? Aku nyesel karo MC-ne. Mulai ke rodo ping telu ya. Ora kurang nak sakmono kuwi. asik. Ayo, aja. Aja lali paweling. Aja lali Hey! bawangku. Oke mana ni Mas janji-janjimu. Asik pade. Aku kan setia satuku. Tak anteni nganti saelingmu. Boyo. Dalah be. Yo. Matur nuwun, jane Ini- iku ya piyayene akeh lho nang kene iki kok ora